Nuwun kawula nuwun kasarasan kawilujengan mewah bagya mulya. Mugi tansah rumantaun dumateng sanggiyaning para pinisepuh, para pepundhen, para tamu putri kakung sadaya mingking winantu pakurmatan linangkung pepundhen kula Kang Mas Slamet Mujiyanto mewah Mbak Yunanik Gotrah kula wangsa. Sawetawis mugi kepareng nampi salam taklim dalam sakonco kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Wilujeng dalu, wilujeng lelenggahan, wilujeng pepanggihan para kadang pametri budaya, para kadang tresna budaya ingkang kepareng kapangarsan dharipun Raka Mas Arifin, kepareng kaasuh panjenenganipun Kang Mas Karyo Ngadimin mangasrama ing laladan Mandungan Kentheng Nagasari Boyolali. Puji sarta syukur sawetawis kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa ingkang pinangka wasesane ngadil kalenggan dalu pinijari pinilih tasih kepareng ngurmentaken taufik hidayah mahfirah inayahipun kacehna panjenengan dalasan kula makempal kanthi swasana sehat wal afiat amin Allahumma amin. Sholawat miwah salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedaya keluarga agengipun, para sahabatipun, para pengikutipun saestu syafaatipun ing tetengga wiwit donya ngantos pinjang yaumul kiamah amin Allahumma amin. Cinengkoyong sawanipun para kadang pametri budaya tresna budaya sawetawis lelangan sukong ngiras pantes nderekaken para pinisepuh, para pepundhen anggenipun kepareng doa pamuji pangestu wonten ing ari tirakatan walimatul akikoh kalodhangan dalu piniji sinartan sawanipun Triwidawara mati sawetawis lelangan suka lumantar dana pasumbang suwanten pitepangan warga ageng ing laladan Ngablak Kentheng Nagasari saking sisih kanan piyambak wonten diajeng Ina saking laladan Kisma Yasa Ngemplak Boyolali. Sinumbara sawanipun diajeng Erovina Ayu Ningrum saking Boyolali. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, gajeki aku petuk ya lagi pindho. Nek ora salah asmane diajeng Cindy saking kutha Delanggu Klaten bersinar. Sesarengan kula surat saking Senting. Para pemudhen, para tamu, wilujeng dalu, wilujeng lelenggahan kanthi mardu martikani menggalih sinambi nampi sawanipun para kadang tresna budaya. Sinambi ambal pangandikan sesami rowang midhangetaken miyarsakaken gonipun para kadang tresna budaya kanthi sati hayu, rahayu, rahayu, salaminyo, salam budaya, tresna budaya campur sari.
wah jan semangat iki sing rada nglendeh